wewayangan marang para wiworo Mamre yuwono Samirana tak ana tirta Surya Candra Daru Kartika Sapuwana Rungesa Karma Hitung Pujo Mare yuwono Samirana tak ana tirta Surya Candra Daru Kartika Sapuwana Rungesa Karma Hitung Pujo Mamre Amrih lantip Kulup ger Narayana sayektine akeh piwulang kang tak dawuhake marang sira siswaku kang tak tresnani. Muga iku kabeh kinarya gegaran kasantosan nggonmu urip sajroning bebrayan gedhe. Kula nuninggih penemban kawula ngestaken dawuh paduka Bapa Resi Padmanaba. Sejatine urip ana ing alam padhang ngono sabisa-bisa kudu tansah nengenake ing kabecikan merga wong urip ing jana loka mono lumadi hukuming kodrat bakal ngunduh marang pakartine dhewe-dhewe. Akeh kang bisa sira tindakake minangka lakuning dharma nandur kabecikan, nandhukake rasa welas asih marang sapa wae kang lagi nglakoni panandang kuwi ya nandur kabecikan, seneng tetulung menyang sapa wae kang butuhake pitulungan kuwi ya nandur kabecikan, seneng ngayomi sapa wae sing ringkih
kuwi ya nandur kabecikan. Gelem weweh pituduh lan elek-elek marang sapa wae kang lagi lali sarta pantes dituduhi lan dielekke kuwi ya nandur kabecikan. Ora seneng gunem alaning liyan kuwi ya nandur kabecikan, seneng ngaji-aji marang kabecikaning liyan kuwi uga nandur kabecikan. Kawono inggih Bapa, nanging mangerti ya Nggir, samengko jagat iki wis beda karo alam kang wis kawuri. Dina iki paribasane tunggak jarak merajak, tunggak jati mati. Sing becik mung karis titik, sing ala saya ndrebala, matak angkara saya ngombro-ombro. Donya saya panas hawane. Mula minangka satriya supaya bisa ngayomi para kawula tindak satindak dasara nganggo katresnan loro cacahe. Liripun kados pundi? Sepisan tresna marang Gustimu kanthi gumala ing ati nyawa lan budimu. Banjur kaping pindhone tresnanono sak pepadamu kaya dene sira tresnani marang awakmu dhewe. Ngono inggih Bapa. Mugi sinagetna kula Punarayana nindakaken menapa ing dados dawuh paduka Bapa Penemban. Nggih. Samengko pun Bapa uga bakal peparing marang jeneng para ulup, yaiku kang sapisan pusaka. Pusaka minangka piandelmu kengaran Sanjata Cakra kang angka 2. Jeneng sira bakal ingsun paringi wujude kembang wijaya kusuma kang dayane bisa nguripake wong kang wis mati sak jabaning kodrat. Angka 3 yaiku panah Kyai Kesawa kang gedhene amung sak rambut, nanging lamun ta winatek sira bisa dadi brahala 7 gunung gedhene. Mula nggir samengko siyagakna jiwa lan ragamu. Pun Bapa bakal peparing wujude Sanjata katelu iku mau gage. Ulup Narayana gage weningna ciptanira para gagenggal tampanana pusaka iki ya Nggir.
sadurunging panuwun bapa. Awit geng Syekh Palimirma paduka bapa penemban. Iya nggih. Lan uga mangertiya samengko pun bapa bakal nunggal sajiwa nitis marang sira. Nadyanto sira bisa waskita ngerti apa wae kang bakal kelakon. Ngerti sadurunge winarah. Iku ya awit dayaning pun bapa kang wis manjing marang jeneng sira kula. Mekaten bapa. Iya. Sira bakale mangerti apa kang durung kedaden. Kula nggih bapa. Nggih. Mangerti lamun dina iki negaramu Mandura lagi nandhang ribet awit tingkahing kangsa dewa kang gawe kisruh gawe kidhuh kepengin jungkeng panguwasaning ratu mula nggih. Ya mung sira kang bisa ngentas para kawula ing Mandura saka ing kasangsaran. Wis nggih. Sejatine pun bapa iki minangka pengawaking Sang Hyang Wisnu kang bakal manitis marang sira Narayana. Ya ulun Sang Hyang Wisnu sawantah kang bakal sajiwa manjanma marang jeneng sira Kulub Narayana dadya sarana sirnaning memalane jagat ya Nger.
Paman, paman surat Primontra nang mriki, Paman. Guru Rupari sedang Narendra yaksa laku kan mawaleng engkang gambira marang sesiyung lan Prabawa kara mawalian mrih surnaning wawan Sejamanik sejati ning alam kang tinuding jagat. Paman, paman surat Primontra, paman. Kawula nok-non wonten timbalan ingkang adhawuh, nggih. Paman, katone mboten dangu melih badhe ketekan menapa ing dados jangka kula. Badhe kasempatan ing badhe kula arah. Anggen kula badhe njungkeng kawibawanipun Ratu Mandura. Nggih Rama Prabu Basudewa Katitik. Rama Prabu Basudewa wis nayogyani us nyarujuki anggen kula badhe ngawontenaken adu-adu jago manungsa. Kanthi menika kula saged nglebur centang Malespati sedanipun Rama Prabu Gorawangsa.
saking tanganipun Prabu Basudewa duk rikala semanten. Mila menika Paman Suradrimantra. Inggih kados pundi nggih? Mula sira Paman tak gadang-gadang. Sira tak deng-deng kaya kendhang. Minangka jago Kadipaten Sengkapura bisa ningkes jago Mandura. Wah. Sampun waskuwatos nggih. Radyan Jiwaraga kula sampun kula udhakaken kangge srana kajayan paduka lan malihipun. Sinten ingkang kuwawa nandingi kaprawiran kula? Sedeng dewa kayangan mudhun nggawa gaman bledhek kula wantun. Napa mulih kok mung jago Mandura mesti badhe kula kemah-kemah batangipun. Bagus Paman. Mila saking menika kasembadan lan botenipun gegayuhan kula sedaya gumantung wonten tandang sampeyan Paman. Wah nggih, cekap wonten tangan kula mesti lebur jago Mandura. Bagus. Ya. Mengkota Temenggung Kumbara Nangga. Kula wonten jauh sinuwun. Iki ana perintah kanggo kowe kang kudu mbok tindakake. Menapa ing kedah kula tindakaken, Raden? Sira ora tak keparengake nonton jago kang padha adu kekuatan ana ing blabar kawat janget cincang. Oh. Lajeng kewajiban kula menapa? Kowe dadi siji. Kowe kudu nyawiji marang para kawula kang padha nonton adu-adu jago. Mengko yen kowe weruh bocah nom-noman sing udakara umure 24 taun pakulitane bule ora sah dadak ditakoni bapak gurune. Menika sinten Raden? Kuwi jenenge Kakrasana. Kakrasana kuwi anake Basudewa kang didelikake, kang disingitake nganti sakyahene durung karuan ana ngendi jluntrunge. Menawi wonten lari bulik bapak gurune. Banjur yen kowe mangerti ana bocah lanang nom-noman pakulitane ireng semani. Pakulitane ireng bundeng rasah dadak ditakoni bapak gurune. Menika sinten? Kuwi jenenge Narayana, uga putrane Rama Prabu Basudewa. Semoga yen kowe lumaku roh cah wadon prawan ireng manis, rambute dawa ngandan-andan, ayune kaya widodari babat gurune. Oh, aja. Eman-eman wong ayu kok dibabat gulune. Lajeng laraken aturna marang jeneng ingsun. Lah menika sinten? Jenenge Bratajaya. Kuwi jenenge Bratajaya ya lara ireng. Ya kuwi calon bojoku ya kuwi. Kuwi calon garwaku, iku uga anake Prabu Basudewa. Ning tak iman mergo ya pancen Sulistya warnane. Mula yen nganti cilik kowe wani njawil, gedhe-gedhene kowe wani ngambung, tak sudet nyawamu kowe. Inggih ngersakaken dawuh. Paman, wonten dawuh nggih. Kantun ngentosi gantalan wektu. Mungkari sak onjotan anggen kula badhe ngrebut paprintahan Mandura samangke. Dinten samangke kula badhe sowan wonten ngarsanipun Rama Prabu Basudewa. Kula badhe nakyenaken kasaganipun wong Mandura. Menapa sampun pikantuk jago menapa dereng?
menawi ngantos titi wanci ingkang katemtokaken Mandura dereng pikantuk jago Mandura dibyungi batang sayuta. Oh, ngaten nggih. Pramila saking nika paman. Dinten menika tata siaga bebudalan tumuju mring negeri Mandura nganti wadya sacukupe pilih sing atos balunge kandel kulite budal dina Sonya Pratangga Winduyat namun ler gumambang Wadya kula sengka kula
Berhasil. Parah dah. Jagoan. Aku ali-aliku pramiye.